Iki lho, tak duduki mbahku. Sing tak omongne mbahku umure 105 iki lho. Ini mantan veteran yo kan. Jenenge Mbah Rin. Iki mantan veteran biyen, tapi ya kuwi iki ra gelem dibayar. Berjuang kok dibayar nyauri ngono. Umure 100 gangsal Mbah nggih jenengan. Jenenge Mbah Rin. Iki karo ngene enggak adoh. Mbok menawa sir dolan nek sampean dolan rene. Jenenge Mbah Rin. Mantan veteran iki pejuang sing anu jenengan perang kalih Jepang Mbah nggih. Oke. Iya. Iki wong ben perange mbek Jepang. Jen bambu runcing pring napa Mbah? Jawi ngoten. Nah, ya pring Jawa. Serak ketung iki mbiyen nek sing nyudet Jepang pira serak ra ketung. Iki sampean ira dhewe wonge sik nggasak. 105 umure.